Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke lagumu kleru. Kleru karo wek sapa? Karo sopir jam gitu. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ayo, Ya gak padha to. ora padha jajal to kowe. Wong kaya ngene kok dibanding-banding Aduh, aduh. hanyalah dirimu yang ku cintai, tak ada yang lain, hanya dirimu. Bantah, iki cara slendro iso aku ngejak slendro. Ngono ta. Keceplosan. Kowe jane arep ngejak sapa jane? Walah. Gak yuk sampean pamflet itu langsung sak yono. Omonganmu ndeknane ngajak yuda kowe ya kalah 2.500. Ngajak slendro saiki ya ora gelem murah. Lah kowe kacek 50 karo aku esuk. Iya iya. Lah iya, sesuk ngajak sapa? Yono. Selamat datang Cak Komet dan Cak Yono. Nggih. Nggih, sugeng dalu ya Kang Masku Ki Solikin Jibit. Sinten lah? Kula kok nembe niki lho. Solikin Seto. Solikin Seto. Sesuai dengan nama. Nama pripun niku? Wah, jan. Sapa mau Solikin. Heeh. Terus Seto. Ya. Dasare Priyantone nggih gedhe dhuwur. Baguse uleng-ulengan. Ngece lho kula niki ndek lho niki. Ndek cilik lho kula niki. Ah, jenengan sila kok nek jenengan jumeneng mestine ketok gedhe dhuwur. Nggih. Nggih no. Aduh. Bocah pengganggu kancane iki. Sepur kluthuk ndase ireng. Artine Lagi kepethuk mestine awake dhewe seneng nggih ta? nggih leres wah bengi niki kula seneng kepanggih panjenengan. Nggih, anu nuwun pangapunten kula dereng ngertos jenengan menika tasik sekolah napa pun nyambut damel. Pun nyambut damel kula niki. Pun nggih. Nggih. Usiane nggih pas kula kinten nek jenengan niku tasik SMP. Loh, kok saged? Lah teng anu pamlete nggih ngoten tasik bocah ra karu-karuan kok. Kula niki bocah nggih. Bocah. Teng pamlet. Pamlet nggih. Tapi nyatane teng mriki jenengan pun katon dewasa. Dewasa. Nyuwun pangapunten dereng anu nggih keluarga nggih. Kula sampun nate. Oh jujur iki. Jujur. Eh, cah cilik kemajan. Kemajon. Omong Sakmono sedudul. Mbok diwet-wet. Oh, tak wet-wet. Ayo. Dereng nate to nggih. Genjeh. Dereng wong tasik ubak. Lho wis ta? Kowe kok ngeyel ta Yon? Wis to beno kok. Lah masa sakmene wis bar pegatan. Lah nyatane kono nggih keterangan kok sok. Lah nek pamane jek di bojo mosok ya ngono wong nok omongan ki donga. Lah iya. Nggih, pun kagungan putra napa dereng? Sampun. Pinten? Kalih. Oh, pakai loro. Mangsa. Pakai loro wis. Kowe takok ruwenerno. Lho, tak kenal maka tak sayang. Nggih kan? Sayang leres. Nah, ora yo ngono to. Nek takon sing akeh kuwi karo dalang-dalang sing kira-kira tanggapane rutin ngono. Nah, iku lho. Ngono lho. Bener. Kowe arep ngenyek piye? Kowe arep ngenyek piye? Oh, apa to, Mas? Ora ngerti jope Mas Solikin lho. Wulan besar ki entuk 42. Saulan iki gur 30 dina kok oleh 42 iki jane. Lho, suwengi double. Dadi angger jam 8 mulai, jam 12 medhun ku pindah ning desa kono. Ora paham kok. Oh, nek menawa awan barang berarti. Ramine ora kabrah. Iki ora dunung. Awan mek apa dalang? Lah dalang ruwet. Ruwat. Apa ya enek. Alhamdulillah niki pagelaran wayang dalu punika rame sanget. Rame sanget. Teng dalempun Bapak Sumijan. Pak Sumijan kalian Ibu Ngasri. Nah, niki suwe ora jamu. Suara jamu. Jamu pisan godhong pandan. Jamu pisan. Suwe ra tau ketemu pisan teng dalemipun Pak Sumijan. Pak Sumijan sing ndi ki aku ya ora ngerti. Sing lenggah mriko. Oh nggih nggih.
niki Pak Sumijan ingkang teng mriki. Suwe rajamu jamu pisan beras ketan. Nggih. Suwe raja ketemu pisan ning acarane sunatan. Sunatan. Iso ora kaya ngono. Sapa ora iku? Ya apa? Lho, kaya Tak aku komet ngono iso kuwi. ora iku? Allah kuwi wis bolak-balik ngono kuwi. Jajak to kowe nek bolak-balik nyatane nek dadi dagelan sing lantip tegese cerdas kudune paham. Paham. Nek ngendikan kali Mas Dalang, Mas Dalang niki sampean nak ora ngerti. Mas Menika Oliki. Mas guru Guru. ngulang. Oh, Mula nggih. nak nang nggone istilah guru kae, kuwi matur sing efektif. Ora tok kowe awakmu. Ora tok, Efektif ora tok. ki ora usah bertele-tele, ya ra? Tele-tele kok tele-tele Arep iki. ngomong teng daleme Pak Sumijan ya langsung ngomong. Matur nuwun menika teng daleme Pak Sumijan nanggap wayang kalih sekaligus ngresmekne unggahno gendeng kuwi. Ndi to, Men? Kuwi acarane beda-beda. Nah iki kan Pak Sumijan urunan karo kene. Lah terus akhirnya wayangan ngono. Kowe tumon arep ngunggahno gendenge kok wayangane ora ayu bangkrut apa piye kok iso? Enggak, iki- Ora gate beda-beda, acarane iki beda. Bengi iki kitanan nggih. Nggih, Aduh leres. rokok terus dulu. Nggih, leres. Ora nukokno kok bingung. Lah iya. Kok ya mbok Lah mau ora rokok lagi. Upamu aku nukokno dalang apa ora lancang karo aku. ya apa? Aku ya ora yo lancang kok nukokno dalang iki. Ya lancang sing mbok gaglak dhewe rapat enek kok nukokne. Sing tak bahas ki siji, Mas. Apa? Upama iki kan nembe pindah ngapunten lho, Mas. Nggih, nggih, Kula tak nggih. sampean rene, Mas. Iso we? Iso. Ya. Iso omong apa ora? Iso lah omongnya ora iso bisu ya. Mas Solikin iki caturane men dias. Alhamdulillah. Sebetane piye, Met? Sabetar jos nek kalih dalang rengel ki rene. Sik ta. Rengel sinten niku? Dalang rengel ki sapa to? Cah nom ki lho. Sinten, Dek? Oh iya aku tahu ngerti. Mas Bayi. Bayu. Bayu. Ya cek nom yo nan. Lah kok bayi iso? Tebih cuma niku lho sing dadi masalah mbok jenenge sampean ki dilih. Kan Pripun? rencana Piye oleh to, Mas? jeneng to, Mas? Met. Jane nggih, tapi nggih pripun malih. Ajeng napa usul monggo? Lho. Tenan Mas iki Iya, ora kok guyon. Jeneng- Asma Kinarya Jopo. Joko. Jenenge Bener. wis apik. Bener. Ki Solikin Seta. No. Ora ya apik. Ning yo arang-arang dalang kok Ki Solikin. Kowe arep ngenyal tonyo lho minggu. Aku iki trae ngono ning asline tutur apik. Lah Lah upama mbok kowe diwalik kok yo kenek to, Di Mas. diwalik pripun? Ki Seto Solikin Bengah. Lho. Sing buri ra penak iki sing buri. Sing buri. Kaya sapi kok bengah piring. Lho saiki men terkenal iki golek ngono kuwi. Sing aneh-aneh. Golek viral ngono Jenenge lho. kuwi iso gonta-ganti ngono. Teng daleme Pak Sumijan dalange sapa? Solikin. Kan gak penak ta ya. Ya ora penak. Slamete wong Vietnam kok renek sing dalang. Lho, Kok saged? hubungane apa? Loh, lah wong Vietnam kan jenenge kan ayo mesti ora ninggal S, Nggih. terus V ngene Nggih, ta. leres, leres. Sing Fang Hen, Sing Han Hoi, ngene Iya, kan. iya, iya, betul. Lah kuwi nek mau dadi Ki upamane. Ki Singan. Kowe iki lambemu ki ya ora enak to. Ya ora Upama ki lho. Solikin Seta kuwi apik. Solikin kuwi ya artine ki soleh. Nah, Lho, Ya. iki nek bahasa Arab ki soleh, kuwi jenenge Solikin ngono. Kok iso Soleh ya. soleh, Solikin ki artine kuwi. soleh, Iya kuwi lak nang gone basa. mencari kebenaran kuwi ya soleh. Ya iki dalang sing tak omongne kok. Lah hubungane apa? Ya apik sing umpamane Ki Seto mau Ya. ditinggo. Terus Ki Seto Adi Nugroho lho ngono kan tambah moncer lho. nggih. ngono. Adi Nugroho berarti iki. Nggih. Niku mayang teng mriku. Oh, sing tak liwati mau ya. Wah. Kita kok rame kono. Oh, lambene kok ya. Maksudnya rame bakule iki lho. Iya, enggak. Bakule ruame. Halalah yo. Teng mriki acarane kitanan. Kitanan. Jadi Bapak Sumijan menika ngitanaken putra putranipun nggih. Mas Habib. Mas Habibillah, Habibillah sapa? Mas Habib Bil Khairi ya, alias Mas Mas Makroni. Dwi Mukti. Nggih, leres. Sing laras sinten to? Habib Bil Akromi Dwi Mukti. Nah, kuwi Panggilane
Panggilane Jan Poran ngono lho, Mas. Kowe iki ya ngono kok ya ditimbali padha ae. Mas Habib ya kena. Nggih. Mas Mukti, Mas Dwi ya iso ngono lho. Kowe didongakne mugi-mugi anggenipun sunat sakniki pun dados lare dewasa. Nggih, laras. Mugi-mugi migunani kangge tiyang sepahipun nusa bangsa lan agama. Amin. Didongakne sekolahe tambah pinter, sampe nek gedhe nyambut gawe iki ya gampang, ngono, Met. Nggih. Nggih, ndongakno apa? Lah wis mbok dongakne kok. Lho, ya ndongakno ya Pak Sumijan apa sapa ngono kok. Nggih Pak Sumijan matur nuwun. Kang Putih ta Pak Sumijan? Ya ampun, Met, mangan tek rong piring kok ora ngerti Pak Sumijan iki lho. Endi? Heh. Ket mau lagi kopi tok kok. Lho. Kowe iki jenenge ora lamis lambe mbok yo Kula yo ngono lho. Pertama matur nuwun kangge Pak Sumijan. Ibu Ngasri. Nggih, kaping kalipun matur nuwun kagem Mbok Jatirah. Lah menika Jatirah sapa? sing gawekno kopi kan Jatirah. Nggih ta, Bu? Lho, kan. Kowe kok yo kenal to, Tapi Met? wonge dhewe sing jawab nggih. Kowe ya hafal ngene iki ning kene sing gane kopi terus sing tukang ngadang piring ya hafal. Apal no, Bos. Sing ngadang sapa? Sing Mbok Sar. Nah, tapi daerah kene lho, nek ora ganti. Nggih ta, Bu? Daerah mriki Mbok Sar ta, Bu? Go ngerti ta wonge? Dereng. Hmm. Sing ndi? Goleki dhewe. Lho, lho. Kowe iki kok iso sing gocok wedang? Mbak, Sing gocok wedang? Mak Jatirah. Oh, Mak Jatira. Sing tukang kelan sapa? Sing tukang kelan Maksu. Kok ya apa to Lho kowe? piye to kowe iki? Maksu berarti masakane enak no, Mek. Ya mbuh urung kok. Ngomong wis ngono lho. Yo, wis enak tenan. Mas. Lah iya didongakne ngono kuwi kok. Gulene. Gimana soto kok gulene? Iki ngamuk. Rumah saku ngawur. Wong karuane kono sate. Lah yo awake dhewe yo kudu iso lamis lho Lah ngono. iya niki lho dicontohi kaya Mas Solikin iki lho. Piye to, Mas? Nyatane yogane ya nom-nom. Nom-nom ning Mas Solikin ra adil. Kebadil. Lah iki ning dhuwur kabeh kan ning isor kan. Ora cukup panggone. Iki panggone ora cukup. Mulane sing kancane liyane ning ngisor kono. Enggak, tapi sing kono mung tak takoki. Aku terus ning kene Mas, aku wedi dhuwur ngono. Ya ora Met iki kabeh ancene nggone iki sempit. Nggih. Mulane panggung ora cukup dikek ning mburi kono. Nah, Iki iya. kok ora Jawa men. Niki teng mriki biasane teng mriki panen apa to, Bu? Pun panen apa dereng? Sampun, panen apa? Bener mae kae to. Piye? Ya nak jawab jagung. Oh sing takok sing kebacut kok. Ngapa kok kebacut? Lah takok kok panen apa? Nek sing duwe sawah ya suweneng takoki. Lho. Lah nek sing ra duwe apa ora telongso? Mengakrabkan dadi awake dhewe iki ning kene kan lagi iki. Iya. Nek kenal karo priyantun mriki benda. Lah terus takokmu piye mau? Ya takok paling ora Pun pun panen apa dereng to, Bu? Lah nek sing duwe terus jawab sampun. Nek sing ra duwe telongso lho, Mas. Lah kok Panen nelongso? apa? Ora kok nelongso lho. Lah ra duwe kok takoki panen. Ora duwe ya tuku. Lho bisa ki piye ki? Tuku ya ora nganggo dhuwit. Lho, Iya. piye to iki? Lah ra duwe dhuwit. Ora duwe dhuwit ya utang no. Utang Biasa. sapa? Utang bang apa tanggane ra yo Andalane kok mekar. mekar yo padha wong kuwi mantrine yo bojomu kok. Niki sewanteng Pak Sumijan dalu punika jan seneng banget. Nggih. Seneng. Cuaca cerah padang bulan. Nyatane teng mriki napa-napa wonten. Sore mau mendung. Di ora enak kene iki mang sedina panas. Panas. Iki campur sari ndek awan, Ndek awan. bengi iki wayangan. Wayangan. Oh, Iki Mas Likin Nggih, nggih. leres. Berarti yoga-yoga pun ket siang Nggih sebagian. sebagian. Ah, lah tok ya sayan to. Panggung ki diadepno rono rak ya ben ah. Aku madhep rono ki sing nanggap kono. Aku madhep rono ki penonton ya nang kono ae. Ora sah. Ngene. Piye? Kowe aku madhep rono. Ya, lah aku. Mas Dalang pangkah ngriko Nggih, mawon. nggih. Nah, terus aku. Sampeyan ngadep Gusti Allah. Weh, jenenge mengincar bojoku gitu. Terus, Mengincar bojoku we. Apa bojomu bengkong adek? Kaya apik bojoku. Kapan kowe ngerti bojoku bengkong kapan? Lah bojomu kuru to? Iya. Lah nggo apa bojo kuru? Lah timbang bojomu. Lho, Kodi. sampean kan wis tahu to, Mas. Nggih, Nek leres. cara sampean enak bojo lemu apa kuru? Nek kula niku kuru.
Kuru wis renek apa blas. Tanggaku kan di bojo kuru. Budal buah mulih ranggo bojone Sebabe mlebate. Nanti ki ngono. bojo arep kuru arep lemu kuwi disyukuri nggih Mas iki nggih. Arep kuru ya alhamdulillah, lemu ya alhamdulillah. Entuk bojo ayu ya alhamdulillah, elek ya alhamdulillah. Kuwi omonganmu gampang diomongne angel diterima. Lho, kok angel diterima lho? Nyatane upamane bojone ayu. Alhamdulillah to bojoku ayu, bendina ora nukokno skincare. Lah kuwi wis umum nek ayu alhamdulillah bersyukur. Lah terus, Lah nek duwe elek, nek duwe elek ya alhamdulillah to. ya apa? Alhamdulillah bojoku elek. Nek wayah apa ki tandur kena nggo weden emprit, ngono lho. Kuwi nek bojo elek. Duwe bojo kok digoden prit. Lho, lah weden sawah ke elek apa apik? Elek. Lah iya mlane nek elek nggo weden emprit ngono lho. Lah kowe kok rabi kok ayu? Lho, lah aku lah iya. Lah mbok kono elek sisan kono. Lho, Aku mah ora takok. Piye? Enak lemu apa kuru? Nek kuru kan entek. Jenengan remenane anu lemu napa kuru? Kuru. Kuru nek Mas Oli iki. Weh. Aku ya kuru no padha no Mas Wis Oli. padha no Lah mbok iki lho sing ketoke gedhe. Jenengan remen sing kuru napa lemu? Bojone jenengan lemu. Lah, Iki sak omah lemu. wis padha iki sak frekuensi karo aku. Lah iki wis lemu. Kowe ora ngerti keutamaane nak. Keutamaane bojo lemu. Bojo lemu kuwi. Kuwi iki menghibur hati kita, ya ta? Bengi itu rasanya kaya rekreasi. Sik to. Turu rasanya kaya nang pegunungan. Ya ra? Piye to kuwi? Ana hiburan kaya nang tengah sawah tunggu desel. Kuwi golek-golekane ya angel. Lah aku iki omong apa to? Golek-golekan apane? aku sak ulan kuwi lho rung temok nganten anyar. Lho. Dadi goleki piye? Mbok yo ngomong aku gak WA ngono ae tak golekne. WA piye to? Lah ki golekno ora yo ngono tak culukane, Bu. Ora tegese golek karakter iki piye, atine piye lho ngono lho. Wah, udu. Udu ya Mas ya? Udu kuwi. Ora kuwi mesti. Iya. Lah iya iki kok kowe arep ngendha wong lemu kok angele ra jamak-jamak. Sampean menghibur kono. Kene ya. Aku sing menghibur kene. Soale sing teng mriki ibu-ibu, senenganku kan ibu-ibu, senenganmu sing lanang-lanang. Monggo Mas Gomet sampean menghibur wong lanang. Wis karek aku kene cek nom-nom lah kono ibu-ibu tuwek-tuwek. Lho, rak sing ngarep, lah sing mburi kae. Nah nemen Tumpukan ya lho. Lah sing dhuwur tumpukan kae apa? kayak pitik. Apa enggak? Ayo kompak kono apa kene Mas? Ya jelas kompak kene. Nek kene warga RT 1 sampai 5 ya Bu ya. Oke. Selamat malam Ibu. Semangat nggih. Dereng ngantuk. Sedaya sehat. Alhamdulillah. Iki wong wedok-wedok. Kowe wong lanang-lanang apa iso ngompakno? Aku wis yakin nek wong lanang iki jelas gak iso kompak. Beda mbek wong wedok. Tak takoki padha mencereng. Tak takoki tak ngidoni. Enggak. Latihan apa piye kok iso? Latihanmu anggap iki tanggapane latihan. Bu. Bu sapa? Kowe iki lanang kok bu kuwi gekku. Pak, sehat ya Pak nggih? Nggih alhamdulillah. Kok kacang lan asam urat lho mungkin. Alah. Ya omong sak rono kak lanang tok. Sehat ya Pak nggih? Padha nanti wong-wong. Kuwi tegese ngono. Dadi ning donya iki sing paling kompak ki wong wedok. Lho, kemakson. Arep arisan wong wedok. Iya. Rasan-rasan wong wedok. Ya. Kompak. Wong lanang gak mungkin nek rasan-rasan kompak ki gak mungkin. Ayo buktekno to, Mas. Halah. Wong ngene kok. Mengke dijawab Bu nggih. Mana semangatmu? Kuwi wong wedok. Najan to sakmono kuwi iso kompak. Sakmono kae sing melok omong telu. Sing tuweki tangane ngene ning ya. Kowe kok ora percaya to. Aku lagi iki lho ndelok wayang kok yu ngene. Mana semangatmu? Pak, mana semangatmu? Oh iya. Kowe ora iso ngompakno. Sampean kudu Alah wis meneng sesuk kompak dhewe. Iki lho kompakno jajal. Nek aku wong wedok-wedok sinden-sinden jelas kompak. Jajal to? Ayo jajal. Mana semangatmu? Ini semangatku. Iki lho wong wedok jajal ta lanang. Iki lho lanang sakmene iki iso ora?
Aku trauma. Jajal to. Aku tahu ngono dintai. Ah, bapak-bapak yoga-yoga, Mas-mas. Mana semangatmu, Mas? Aduh. Mas. Mas, Yo mbok yo sing ngene kok, Mas. Mana semangatmu? Yuk. Ora mungkin wong lanang, tapi nek mbok wong lanang kok mbok Mana semangat malah. tapi nek wong lanang kuwi mbok jak nyanyi mesti oke. Iki bedane mbek lanang mbek wedok. Wong ngono tok ora nyauri kok nek nyanyi lho. Jajal to. Jaluk kendang apa piye dikendangi kowe terus nyanyi kok ora padha nyanyi kabeh. Bisa ya? Ih, Kendang, Mas. kendang endi? Gowo, Bro. Oke, matur nuwun, Mas. Oh, bocah. Ya ampun, Met. Komet kowe goblok mulu 7 turunan to. Lho, kok goblok piye to, Mas? Tegese kon nuthuk, tutuken nyapu mbok gorene lho. Ora. Dek, duduk Mas. Tung ngono. Ha wis. Pancene yoga ambek komet iki padha ae. Tegese kon iki lho, tanding, tanding. Naboy. Contone to, aku bingung kok. Contone ya? Contone ya kono, kene balekno. Abot men iki jenenge kendang dosa. Kok kendang dosa. Kendang gak ngono. Kuwi kendang asli ngono kuwi, mesti antep abot. Jal piye to, piye to? Ya, dang, tung tak ndut dlang. Kae lho sing kono. Sing kono. Lah biasane sing jaepong ki rak ya sing nom. Bantah, iki cara slendro isono aku ngejak slendro. Ngono ta. Keceplosan. Kowe jane arep ngejak sapa jane? Walah. Gak, yuk sampean pamflet itu langsung gak yono. Omonganmu ndeknane ngajak yuda kowe ya kalah 2.500. Ngajak slendro saiki ya ora gelem murah. Lah kowe kacek 50 karo aku esuk. Iya. Lah iya, sesuk ngajak sapa? Yono. Lah rak ngono. Lah cung tak nduk. Lah. Yuk. Digas ndanga, digas. Kuwi kicau mania to. Kicau mania. Yo dikompakno sik dengan nada-nada dasar. Ora ya iso kompak. Ayo jajal to. Yo. Yuk. Pasti. Wis anak-anak koyo. Kowe kok tak iki lho ndang muni. Kowe iki ndang muni kowe kene lho kene. Aku apa kowe to? Ya kowe to, Lah Met. sing ngompakno kono jere kowe. Aku sing ngompakno wong wedok-wedok, kowe ngompakno sing lanang-lanang. Sik to lah kok penak men lah iki karoan mesti nyanyi wong iki presiden kok. Lho, lah sing wedok nguri mang. Lho lah yo. Lah kuwi yo nyanyi, yo Jajal. gelem kompak. Jajal no. Oh, jajal. Blang, cumplak nduk, blang. Cumplak nduk, blang. Cumplak nduk, blang. Nah. Ha. Ayo, Bu, bareng. Kono kamu nih. Kene. Iki lho. Isin sae. Isin wae. Endi? Kok gak semangat to, Bu? Sampeyan nek gelem jawab jenengan mantuk mungkin lemoni Cak Komet 500.000. Josi. Pun. Kodang iki. Purun apa mboten? Seneng kuwi ana ngene iki lho. Priwono? Beda karo slendro cacahne beda. Dia modelnya mengembangkan apa ya? Kemampuan membangkrutkan konco. Sugih arep nggo apa to? Wong bondo ki ya mung titipane lho. Bener iku. Kowe mati ora nggo bondo. Mulane saiki iso digawe sugih kabeh dindumno. Mula titipan kuwi tak jaga ora tak weh-wehne. Ngono lho. Kowe iki dititipi bondo karo Gusti Allah kuwi dienggo wong-wong sing ora duwe, Mas. Lah engko tak wehno wong-wong nek Gusti Allah takok piye? Endi titipanku? Aku tak toleh-toleh. Wah, ora ngomong kok ora jelas. Sareng nggih, yuk, blang. Dumlak aduk, blang. Cek ngeyel ngono deh. Aku cek penasaran sing guri dhewe. Suwepet men to kendang. Ha! Ayo, Bu. Oke, yang sini. Ha! Ayo bareng. Menang. Siji tok to, Met. Eh? Kok karek siji tok? Ngene tok. Gak apa-apa kae niteni aku. Eh? Kae ape bengok asline ning sungkan. Kenapa? Mula nang pojok ugung buwo. Warga kene iki benda ki kompak.
ora enek terus ngantek Yamin iki urung becek iki ora enek. Kabeh ndingi do nggo rinjing nggo tas kabeh. Kemeruh. Ya nanok met wi. Menghibur khususipun Kowe iki lho sida nyanyi apa ora? Sida apa ora? Nyanyi karo aku ora karo aku to, Mas. Mbok ngatur rek. Jangkrik tenan bocah iki. Kowe iki lho sida ngumpakno ki sida apa ora? Ya go. Iya no. Noneh iso. Yoga kene iki pinter-pinter padakno yoga nggenmu. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke Lagumu kleru. Kleru karo wek sapa? Karo sopir jam gitu. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ayo, Ya gak padha to. ora padha jajal to kowe. Wong kaya ngene kok dibanding-banding Aduh. Wong kok ngene kok nadane sak pira to, Mas? Wong Kuwi lho. Aziz. Oh iya, nadane jajal Mas. Keyboard. Lah dhuwuren lho. Wong iki kok malah beda kancane. Lah kono ya malah beda kancane. Ya iki lho pas iki. Wong kok ngene. Iwak peyek. Nadane dhewe apa ya? Lah kono senengane peyek lho. Sak pira, Mas? Sakmene lho. Iwak peyek. Iki lho. Mau kok iso teko iwak peyek. Wong ayo. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab, Mas. Ke ya mak kamera Mas. Gak kamera gak apa-apa. wis to kene ra melok siji lho. Mbok liyane akeh. Ben kita kompak. Wong kok juguye to Mas kok angel ya. Sampean iki lho ngono arep mirang-mirangno kancane to Mas. Mbok yo njawab saithik kok ya. Tak iwangi nyeneni mek. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab Mas. La ilaha illallah. Pancene melok dalang tiban. Dalang tiban dengkul Tau ketiban blandar. Oke tok ya di sabotase. Tiban ki maksude nek kombahe apa bapake kuwi tiban kok ketiban blandar iki. Ora tibamu. Kowe nek ra iso ngumpakno kene ya iso ngumpakno sinden. Ki cawis sinden sakmene mbane iki ya dinggo kowe kuwi. Ngono lho. Anu apa diceluk Oh diceluk. Sing ndi? Senenganmu iya apik-apik. Golekno sing serasi senenganmu. Nek aku kalih Mas Solikin senengane kan sing Kuru-kuru. Kuru-kuru. Ki mergo senenganmu lemu tak jupukne. Lah nang omah wis enek iki. Wis ning omah ben ning omah sini. Mriki Bu. Mriki sampean. Ya aja. Lah kene lemu sinden ki lah. Wah sinden to. Niki sing biasa maju sinten? Mas. Niki napa Dek Indi napa Dek Salsa napa Sing salsa sing pundi? Niku salsa tengah Indi niki. Wah jane jenengan tengeri rapiyah kula mboten bingung Ya jane. ape mbleh pitik to jane kok. Aku bingung. Siarno. Oh nggih. Nun prokadang pamirsa, telu punika monggo kita sedaya sami mirsani. Disiar. Malah kaya Pak Tego. Wong ben iki gelar kebiare wayang, tapi rasane iki ben semangat kaya orkes ngono lho. Sing semangat. Yo. Monggo kita sedaya. Lah yo. Lah mbok kowe nek iso diayahi dhewe kono. Lah yo. Yo, Sing gedhi to. Gede. yo. Yo. Oh. Weh, biasa ngemse wong mati. Ayo. Oke, baik. Justice. Saudaraku semuanya hadir di kawasan Bendong Lateng tentunya. Ada beberapa artis cantik kondengnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mas, ya jado-dawa to. lho iki orkes lho Mas. Lho orkes yang guyak iki malah gendeng to kuwi. Ya mbok sing biasa ra. Dawane mbah. Lah kene. Ya biasa ae upama guyu ya saiki ngono ya. Sithik ae. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama kita panggilkan ada si cantik. Nyapa? Oh malah ngabapi kancane. Dari kon si. Sedengan aja sithik nemen sedengan. Ceton lho. Kita panggilkan malam yang sangat luar biasa.
Ada beberapa pesinden yang sangat luar biasa, Cok. Si cantik hadir dari kawasan Tuban, Jawa Timur, Indonesia. Oleh suara celeng. Kowe iki nek gurapu enak wis siar biasa wis ora sang guyu. Sinten Mas? Ya iki lho Mbak Salsa iki lho. Yo, ada iki. Lho, sapa jenenge? Lha sapa? Mbuh. Salsa Sinten, niki Mbak? sing saking mriku sinten? Indi. Lindi. Indi. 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 Ya. Indi kuwi kan kembar, sijine Ondo, sijine Indi iki ngono lho. Kuwi anak kembar. Ondo Indi. Lho, oh Indi tok. Indi tok. Yo. Ayo Cok, sepote Cok. Aziz. Tak Walah, tak iki. siapa dia? Neng, no, neng. Oh, grup iki jenenge Aziz. Kuwi lho sing anu Asis. Yo. Yo. Oke, selamat malam Mbak Indi. Selamat malam. Baru ketemu kali ini ya Mbak Indi ya. Iya. Oke. Tapi kalau kamu ketemu terus, kan kamu dan siapa? Lho, piye to? Aku ki asline kene kok mbok kudu weden sawah ki piye to? Mirip kok Mas ya. Ya. Mirip sapa? Mirip weden weden sawah. Makasih. Iki wis pek kono aku tak golek liyane ya. Ya, Pak. Lho, lha iki dindo weden sawah lho kuwi. Lah iki tipis tak go apa? Lho, senenganmu sing gedhe. Iya no. Sing kandel. Enak sing tipis. Kentengen, Dik. Tuh. Diwolak-walik ini kan penak kan. Lho ki goreng telo apa, Cek? Aku ki ngene lho, diwolak-walik ya ora apa-apa sotele lho Dik sing rapate. Basa sijine kene ya. Iya. Sing kene sampean maju. Loro. Loro no, mau Mas, cai loro kok. Niki namanya napa ta? Grupe. Grup ini. Nggih. Raras Arum. Ora Rasarum. Nggih. Enggak, sesarengan kalian Rasarum. Kowe iki ora cetha to omong. Raras Arum. Rasarum. Milih kono wis marem burung. Itu, iki Rasarum ki jenenge ya beda kasih. Kok beda kas? Lah iki medun disepoti penake ngono. Lah iki medun sok klunus-klunus kaya maling kecekel. Mbah ya padha-padha wong ora kulake lho. Ora ngesano kancane iki karipan bendina tanggapan meh. Lah kok kaya rame-rame yo. Lah iya. Ngenyek. Oh, Ngenyek iki urung kober turu ki wis 7 dina 7 bengi. Allah, lah aku apa percaya? Lah nek ngene-ngene iki aku percaya nek sing loro kae kok kaya gak asing to. Sing di. Anu metu ta Mas sampean kok kono? Sapa? Sapa? Mbok metu. Kowe marai kancane sing ora-ora. Lah iki mumpung live streaming. Jenenge wong seniman. Kowe ta metu panas kono. Kene lho yup. Ayam ngene. Kowe aja obong-obong karo kancane lho. Ya apa ta, Mas? Jenenge seniman kuwi ya rono ya rene kena. Ora kok terus mbela kono mbela kene. Ngono. Lah iya. Cara Jawa malah panas-panas iki. Bate. Ya iya. Sini. Kamu ke sini. Kamu sini. Kamu tidak diharap kalih tak komet karo aku gak apa-apa. Engko nek kurang gede Aku yo bilang mah gini. karo kowe. Lah terus karo sapa senenganmu? Karo iki wae aku. Oh iya, kowe ijelmet. Ngono kok iso. Alah, seneng seneng. Allah. Wah, macak sih. Oh. Gini ya. Dia. Ben klimis. Oh. Wis empeten. Anu Mbak Sutaji mriki. Sutaji. Lah iki sapa ta jenenge? Kemono takone kok ya. Nek iki mang ndi? Anu nun sewu ngagemik nggih. Ah, jenengan Mbak sinten? Safa. Safa, oke, nama Safarun. Nama lengkap. Oke, kita menyanyi ya, Dik ya. Nah, kamu sebagai pacarku, Komet sebagai pacarnya. Enggak apa-apa. Wis ora sae nginguk, mantep madep karo aku. Oke? Wedi ya sini saiki. Anu Mas, jajal C, Mas, C. Wah, wis ora kunci saiki. Oh. Ngengek. Ya lumayan. Wis bisa adaptasi. C, Kunci C muni kono jurong terus. Ya.
Wice to Mas Pas. Lho, lagi ero kuwi. Aku ngice nek gak ngono. Ya saiki wong ayu sing ayu dhewe guyu ae to Dik purun apa bakal tak usahane Modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo tak muter-muter kok iso melok kuwi Didi Kempot iki lagune Deno ora tau krungu lagu to kowe jajal to karo bojomu arep nyanyi apa gandrung apa bek kono aku pengen ngerti iki Yai Segoro lho Yai Segoro piye nyatane ndek iki yo gak iso lho piye to iki kaya aku wong ayu kuwi lho musuhe lho sik to iki mang aku lha kowe arep gandrung bojomu alah padune ra hafal Dek kuwi lagu-lagu sing ngono ki aku gak seneng sing Jawa Mas Jawa. Woi. Halo Toroko sapa sing ngakon C F wis oh tak aku biasanya gandrung mbek wong wedok ki dengan lagu-lagu Jawa tak contone yen ing tawang ana lintang cahayu kowe gak enek reaksi to Dik lah robi lho ngene lho iso kowe iso ora kok takok aku kena iso jajal to Met aku pengen ngerti nek kowe gandrung wong wedok ora konangan bojomu piye Bapakku NO ibu gandrung karo aku to nyanyi aku kuwi ora gandrungan jenenge lagu tune yo sing lagu sing mesra oh iya C Mas C minor izinkan saya menyanyikan satu lagu untukmu sayang Iya Pak D. Pak kok Pak D sih gak izin celuk kene Pak D gua mantan itu Pak lho iki 16 tahun jangan panggil Pak D ya Panggil siapa? Mbah. Mau. C ini siapa nama kok medit menurut sih jreng kowe arep nyanyi lagu apa to Met sing gandrung ki sing apik to iki ambil suara sih oh Mas lha ngono ngantek ngeden kaya ngono Aku wedi kok. baleni Mas hanyalah dirimu yang ku cintai tak ada yang lain hanya dirimu gak ngerti itu lagune ketara gak update Iya. mula goleki golek asis ya asis mula aku penyanyi ki aku mikir kono engko aku nyanyi kono iso apa ora lho ngono goleki judule curiga ngono masa kuwi to sini mbuh lho ngawur kancane kadung golek irane ben kono ya bingung mbok ya lagu-lagu sing umum kancane paham ngono lho iya ya nek kono ngerti lah sing bubuk opo kayak sing ngono ya nyanyi kowe karo kono aku karo kene oke diparingi tembang sing kene kira-kira gak asing Mas Ben Napa apa kae lembut MBG opo eneh cinta tak terpisahkan oke yuk nah mbek kono aku mbek kene arek kono wong kono lah asline gila ora ki ancene Aku yo nyeklimi ke gilo beda kok. Aku yo gilo. lah ya ki ya kira asem kabeh sindene nom gowo sing tuwek-tuwek lho Mas penak dadi kok nom-nom niki mawon malah penak. jenengan kok Penak niki. penak apa jalukane reno-reno gowo minimal yo koyo lah iki Mbak Wiwin iki yo jek enom alah nek ngene kan wis ora reno-reno lha iki ancene diajari sapa ngerti somben Nggih, iso berkentel. lho nek wis apik somben dipek Dipek. ngono bocah ra Jawa
Pek. Dipek sapa? Dalange. Kowe ya siap nduk ra apa-apa engko ndang kabeh ya. Mboten. Mboten. Mas, bersama Raras. Harum. Terima kasih Bapak Sumijan. Malam yang sangat luar biasa. Matur nuwun. Iki nek cah nom-nom lagu sing kaya ngono kuwi ya gong tok umure mbiyen gong lahir. Tapi nek lagu-lagu saiki jelas paham. Oh iya. Termasuk Mbak Indi, terus Sumiran. Matur nuwun nggih. Iki murid-murid saking SMP 1 Jatirogo. Eh. Jadi tembrikon niku enten napa ekstrakurikuler karawitan. Karawitan wonten terus Nggih, terus wayang wonten. Tari. Oh, tari nggih Nggih. wonten. Dadi Ben, ngoten niku. kula pun ngeri kok, Mas. Nggih. Dadi ngerti, dadi cilikane kaya ngopo terus saiki gedene dadi apa ngono wis paham. Ngoten nggih. Nyatane sing ngene iki ya biasane cilik senengane ya nyekel mic, Tumik. terus karo nyanyi-nyanyi. Mulane gedene dadi sinden-sinden ngene iki. Lah Mas Komat ki apal? Pripun? Kap. Lho, mikmu lho ndi? Ya mbok nganggo iki. Niki pun kenging. Kados apal kula nak Mas Solikin ngeten iki. Nek jenengan paling alit denger, mesti dolanane wayang. mulane gede Dadi dalang. blesete. Mau bakul wayang lah. Angger cilik ki seneng dolanan wayang. Terus sing gedene mesti dadi dalang. Dalang Blesete bakul wayang. Wayang. upamane ana cah cilik kok senengane guntingi kain, nyuwaki kain, dodom ki sok ben gedene dadi apa, Mas? Perancang busana sukses. Blesete. Ya bakul kain ngono. Bakul sandrangan. Dadi nek biasane alit ngoten nika senengane kok guntingi kain, gedene mesti dadi desainer. Upama cilikane senengane dolanan tang, obeng. Oh kuwi dadi mekanik handal sok ben duwe bengkel gedhi. Blesete dadi bengkel. Tambal ban. Aduh iku ora kaprah. Oh jek sak jurusan kuwi. Upamane ya, enek cah cilik kok angger ngerti pitik liwat protes ndase, kucing dideki cengele. Kuwi nek gedhe dadi apa? Wis ora usah ngenteni gedhe cilike kaplok. Kok bukan ngaplok? Lha kuwi dadi bajingan mesti. Wong kucing liwat kok didaki tenggoke. Ya mbok dadi apa sok ben gedhe dadi modin apa ngono lho. Oh mudin kok kuwi jenenge mutilasi. Modin ki kan yo mbelei kewan kuwi. Pamundutane ingkang gadah damel. Caping Gunung Jenggleng. Pak Sumijan ngersake caping gunung dijegleng. Niki napa Pak Sumijan dijak mriki kersane mengke mbok bilih pengen jenggleng. Hah, mboten usah. Ora mot. Iki kan yo enek 2 meter. Lah kan ditawakne engko didaraki aku. Pak Sumijan kersa mriki Pak Sumijan. Oh mboten niki mawon mengke kersane Mbak Wiwin kalian Mbak sinten? Mbak Rila. Mbak Rila. Ya Rila. Tingkang pundi? Yo Cah, sepote Cah. Tanding tandung. Iki mangan apa to, Mas? Tak tung tak. Mangan Putri apa? Duyung, Putri Duyung. Bukan. Bukan. Daerah kene ngono. Ngono terus. Ayo. Roro. Hei. Ayo, Mbak. Ayo Mbak Wiwin. Anje matur Nggih, nuwun Mbak. Mas Dalang Ki Solikin Asmara Seta nggih. Iki nek jagone langgam ya iki. Mbak Rila kalian Mbak Wiwin. Sapa sing muni? Sopir-sopir.
biasane langganan supir-supir. Je piye, Mas? Piye ya ora piye-piye nggih ngeten iki kula kalih Mas Kumet jenengan kalih Mbak Rila. Iki sapa to, Mas? Iki sapa? Yono no. Yono kentho kae. Gak pendek. Ya mbok terusno gak. Ini kula kang kesane bawas ngejan nggih menika Delok toiletmu kemana. Kowe iki lepeh nih. alah kaken kuwi aku. Lah iki jirene iki alpukat jirene lho. Ora, Mas. Iki jenenge blimbing ulu. Lah ya mbok pangan. Iku jenenge apel. Apel sing Apel. Lah iya, maksudnya ora lonjong ngono kuwi, Mbak. Apel ku bunder. Oh, bunder. Bunder. Tak kira iku mang apel. Mboten niki nggih anu napa niku trawas. Wong karuan iya kuwi. Enak, berarti ben melek. Enak ya, Mas ya. Seger. Vitamin C ngono. Oke, ya Allah, segere Masya Allah. Iya, mbok kei vitamin C sesuk sariawanku mari lambungku bosok. Ora iki menyembuhkan. Heeh, bener. Saderengipun ngaturke napa kalian Bapak Sumijan. Oh, nggih. Ingkang gadah kersa. Oh, ndedonga nggih Mas nggih. Nggih, Mbak. Mugi-mugi Pak Sumijan sak keluarga diparingi kesehatan, Amin. keselamatan, Amin. rezeki kang kathah, berkah barokah, putra kang dikitan niku. Mas Habib. Dan iki lho sing dikitan niki saniki. Oh, sing udutan niku. Oh, tak kira sing. Tak kira sing udut iku. Niku mugi-mugi dados putra kang saleh, migunani tumrap bangsa lan agama. Anjir, kagem Mas Dalang dongane napa? Anjir, mugi-mugi dados dalang sing laris. Amin, Mbak. Amin. Amin. Wis ketampa dening masyarakat. Nggih. Pokoke tanggapane tambah kathah. Nggih. Amin, amin, amin. Terus dungane kangge Mas operator. Wis to kok kabeh didongakno. Ya ya mbok ya karo kanca kabeh didongakno ben mandum Son lah, son. Kang Son. Kang Son ya wis larap tanggapane wis laris kok. Dino double ping pira. Oh iya didongakno. Anu kanca-kanca yoga didongakno. Wis padha ndonga dhewe-dhewe Mas kok kon ndongakno kabeh ya ora bar iki kok. Jengkleng sing ndi? Ya biasa to aku jenggreng ya sing lho kaya ngono kuwi. Ya. Sing ndi Mas? Ya sampeyan to Mbak Wiwin. Aku. Aku sing wis roh woke kok. Apa wae kuwi? Yo. Apa wae? Satu kowok. Hati-hati Wok ya. gending lho. Urung-urung sayang iki. Loh, lah kok kono keblowok. Lah keblowok, wis biasa keblowok. Ah iya. Sampeyan jengkleng aku, Mas. Iya no. Seeling to ora? Seeling aku. Rada blingir. Apa kok? Mbak Wiwin malah isin lah aku. Ku nek eling anu konangan sing ning omah. Wonge melu. Oh gak Ya wong melu. Melu lho. Melu wong. Melu. Oh ning kono mau. Ngempul, wonge ngempul. Tapi aman. Kula pun paringi anu CTM 5 turu gitu. Nggih. Ora di CTM rapopo wis sudah rungon lho. Sapa? Piye? Apa? Piye? Mas Jangkong kok bodho sudah rungon lho. Apa nih? Mas Jangkong. Lah iki wong terus. Oh, Mas, Mune piye? pun dangu Mas. Ora. Ya, jenengan dikrubung kok kaya bakul pop es. Iya. Niki Mas Jangkong ta? Lah niku ta sing ganteng. Mboten payu dalang kok jenengan. Wis karuan nang kono ki ya nyengkuyung. Nah, kuwi betul. Ngono lho. Itu guruku. Kuwi basane sing ra payu. Macam-macam lah, Mas. Enggak, enggak. Macam-macam. Enggak. Nyengkuyung. Ora antene. Ndang mulai kon dhuwur ya nek kurang dhuwur. Sampeyan jengkleng aku. Sampeyan jengkleng sapa? Aku sak keneke ya, Mbak. Kena kene Sopir-sopir kae. kene ngono gak gelem ya tak weh-weh. Kuwi rono madhep rono, kuwi madhep aku rene. Gentenan lho, gentenan ya, Mas. Anu Mas Jangkong nuwun sewu lho nggih. Kula nggih nek anu cocok mengke kula susuki. Tak kei susuk konde iku lho ben tinggo tanggapan kok iso. Lah, Du. Sak pira, Mas? Lah nek gedhingin ki biasane cilik to Mbak Wiwin kok ora paham to. Masa? Ngene dadak takok saben. Saben. Saben bengi. Pemanasan nak keteko arang-arang melu. Yo. Nyawa. Ini. Mereng ya, Mas? Mereng. Gawe. Aku semiring. Alah
jamu teko kene kon jlengeng. Jamu apa, Mas? Plikita ndek Oh, maneh. Pil kita. Tamsul kuwi lho sing Lah ya kuwi pil kita. Wis jajal sing ngono. Pinuk, Mas, tenan pinuk aku seneng. Alah, tumbuh lah tutup. Kowe iki nyapa kok geceng mbek Lah ngono ae kok kok pinuk, pinuk. Lah nyan nyoto tenan pinuk tenan. nyatane yo jeleng yo penak. Lah, kono iso to ora? Alah, bojomu melok, Bra. Mboten. Aku kadung semangat kok kono melok. Single. Single? Oke. Syukur. Kalau sing duwe Sing piye? kuwi rak yo didaku kuwi to tukang kendang. Sinten? Biyo. Sampeyan nak didaku kono to, cuma sampeyan gak seneng ngono lho aku wis ngerti ya. Kok ya mbok ngene lho. Ben pirang Halah ora iso. Urung kok. delok anu mekeke jelas gak iso. Kowe Eling aja dhuwur-dhuwur herniane. mari karek sangklir. Wah bedut ngono. Yen memajang hamong nganggo janur kuning. Kok aku urung persiapan coba pedhek iki. Aku mau yo pas yo Dik ya. Lah iso. Ngumbul teko nggon jelek. Lah iki urung apa-apa wis keter dalan. Jelek. Lah tambakno lho Met kuwi. Biasane kono gak ngono iki. Lah nyatane urung tekan nggon wis kecer. Lah iso. Udah kaya apa double. Foto. Piye to Mas? Wah, alah. Kok kono Win? Ayo Mas. Antarane Dik nak kena telusupen kok malah. Wah, anggap aku gedek, Bab. Contone Mas, contone. Contone. Lho, diwaspadakno to. Iki lho pasangan suwek. Tuwek. Wek. Kembang wai wataan. Oh, patur. Ngene jangkung kok ya betah. Ya. Guna Hei. penak Mas. Ayo to Mas. Aku silai Mas. Aja. Wong ki rencanae tak tomboki vario piye, Gong? Aku melok lagune kuwi lho. Apa iso? Kowe ambek kene grathuki. Aku tok donge kuwi lho. Oh iya, Kuwi ngono lho. Iya tak anu sing Ngene lho, tak drang. Iki nak iki. kuwi lho sing nek gling. Iya, jajal. Sapa ora? Sapa ora? Jelek to? Mosok. Lah, mosok kene-kene kok lali lho. Ngomong to, sing kaya Mas Yon. Anu nyun sewu Mas itu Mas. Mas Alek. Kados Mas Yono nggih. Tak delang tang dintung wis menang. Aku titik tak ature aku. Iya. Tak dintung dang cipratan Mas. Mas, yo. Menang. Kalah. Menang. Hei. Kena su. Gak malam juga tau. Kowe ra iso we. Gak malam jegleng. Pon nyeleh tak jenglengi nggihmu. Ora kena iki. Kena wis to. Lho. Oh, kena no. Ancen sing ora iso ki sapa jane? Iki yo kena tak drong. Oh, kena. Bangkon tang karo kono aku. Ya jajal to. Kok tomboki 500 lho. Wis gak masalah aku los kok. Tak delok. Tenang, Penak ta, Met? iki tahu aku ngene iki ndagel ngene iki terus diedit karo Caca. Tuwepet ngene nih. Aku yo waduh keri-keri ya. Kena to? Kena tapi kaken.
Ya ora apa-apa malah. Los piye ya kene lemes no dhewe pisan umum tak ndang ditu barno. Kok barno ki apa? Ya terus nih. Kono? Aku. Iya no lali ya. Pacita. Menang. Ya wis ta. Ya wis. Ora iso. Ayo kentenan iso Nara. Engko tuku dhewe ya. Tuku ning ndi? Sudah tentrem. Ya apa ki bakal dolenan tok kono. Sik to, aja dikonokne. Ora nduk rono lho, Met. Engko nyenggol nggenku lho. Kene Dewi. Lho second kok. Second piye to ki bar tak perbarui yo. Tak plesne. Panas. Udah. Panas udan. Udan panas aleng-aleng. Samping gunung. Piye iki piye? Piye Mas piye? Nyetrum Oh, kesurupan. ancen biasane ya ngono ki kok ya. Mas? Biasan Ya. ya aku anggere ngerti komen ning ndi yo kesurupan wis tak. Wis biasa. Alah lah wis ora kaget to aku. Heeh. Najan. Iki bacotna ya Mas. Bacurno to wong pamundutan sing digawe iki kok iso. Nggih, nggih, nggih. Pak Semaji. Net. Yo ngono kuwi nek kesurupan nang Oh, ngomong ae ngono. Lah kuwi jeding adus kesurupan. Oh, Ora usah dadi kaget. Penyakit ki berarti Kuwi penyakit. asline ayanan. Oh, iya iya iya. Mak embo-embo dadi macan, dadi sok-sok ngirik ra mesti. Ngono. Mboten napa-napa Mas Kin, Nggih. pun kersane. Nggih, nggih. Oh nggih. Najan Nadian wadon sarta yo bangun negarane, bangun negarane. Niki mengke langgam riyen terus Ini kalau diturusin. Apa to kuwi, Mas? Niku pripun niku? Kok ora pun bar- kersane pun kersane. Oh, ngoten. Mengke mari piyambak niki. Ngoten nggih. Nggih, pun mboten usah wedi jenengan. Dah. Iki apa to, Met? Wis tuwek nek ra isin lho. Iki anak. Anakmu wis loro, bendina dadi guru kok gendeng to iki. Dang biasae nyapa to. Aku rasa nyuwuk mulai tak ben ae.
Bacotke nggih, Kowe ngomong Mas. apa to? Enggak usah. Nggih to, langgam, mengke terus didangdutke. Dek jaman berjumat jerekelingan matur nuwun. Sampun dipun pinangkani pamundutan saking ingkang Hamengku Gati. Pak Sumijan. Nggih, Pak Sumijan. Anu, Mas tutup. Tutup piye to iki jek durung rampung iku Oh, nganti pokoke subuh. Nggih. Biasa Niki sampun kalih sing Nggih. Ale? Sugeng rawuh niki enten Gus Safa. Wah. nggih to? Nggih, Ah. hampir mriki yo. Tidak Mbah Nuwun mungkin. sangat ditenggani ya. Nggih to? Nggih. Ah, tidak mungkin. Tidak mungkin ribet. Iki wis ora percaya to. Ah, tidak mungkin. Nggih to? Iya iya. Oh, sugeng rawuh Ki Mas Agus dalang niki. Nah, niki nggih dalang. Nggih, Pak. Wis sawah iki deh. Kana. Wis sawah. Sapa? Kaya kenal-kenal lo. Menika salajengipun. Menika sing dereng Dek Salsa. Heeh. Dik Sal. Iki lho aku penasaran Salsa sing sama Mbak salsa. Lucy, heeh. Mbak. Yo kabeh maju iki wis kabeh. Lah ngono berarti kene wis gentenan. pesen iki. Piye? Aku gak usah, Jere. Ancene rondo udunen wong iki. Oh, lah udun. Wedi deh. Ayo, Mbak. Pesennya Sapa? sepote no. Spot ya. Waya wengi. Ora kok mengi. Iya, mengisor ngono kira-kira. Ah, Wah, saya dalu saya tuwek-tuwek. Dadi yo saya senior dadi kok kene Senior. ngantek senior kono. kira basa halus menika. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Sing Mbak sinten iki? Salsa. Salsa. Perkenalkan nama saya Adam. Oh, alah. Jenenge priye kok Adam sapa to? Ya ya ya. Oh, Iki rasa kenal Dik ya. alah wis Kenal ya. Wis kenal kabeh lho panjak iki wis paham to iki sapa sapa. Apalagi roto karo panjak kok. Lah Berarti roto Roto kenal. piye to? Kenal. Ya Lus Tak ya. kira diratane. Yo yo. Meniki ngaturke napa? pamundutane napa Kok kalau ket Pak? mau Niki ngatur dereng iki enten pripun to? pamundutan. Dereng. Oh, dereng. Bebas. Niki wau Mas Solikin ngapunten. Pripun? Mada anu Gus apa rawuh nggih. Nggih, Nggih. rawuh. Lah mbok alhamdulillah. menawi anu kersa Nggih, nyuwun kedar niki nembe nyuwun- kula. Oh nggih. Nyun barokahipun. Nggih, Nggih kagem Bapak Sumijan sakeluarga nggih. Nggih, laras. Ah nggih. Oh iki yo upama kok. Oh Gus apa menika nggih dalang lho. Oh, nggih, laras niku. Nggih, Dalang. menika dalang. Nada dan dakwah. Nada dan dakwah zaman riyen hebat. Nggih. Napa, Mbak? Podang kuning. Nang dunungan. Mbuh. Kantun jenengan badhe ngaturke napa niki mboten enten pamundutan, jenengan badhe nembang napa ngoten. Lah wau enten pamundutan padha ngene ngoten. Oh nggih, kala wau wonten. Dibawani riyen nggih, Dek Salsa sane bawa. Nggih. Wah, hebat. Ini nembe kelas 2 SMP Dek Salsa. Guyu deh. Nek guyu ilang mripate. Mripat kok ilang to? Lah ngene ya Kuwi jenenge mripate sipit kok Sipit. mripate ilang. Iya, iya. Ayo bawane sik. Nadyan wujud temung peksi Bejane sing duwe tegan. Wah, Iya tapi bejane kowe iki lho lah reparian piye kok sok kleru kabeh. bejane Bejane Padha wae wale. degane degan ijo mang. Oh iya iya. Terus Maju tak gentar. Bro
nak bawa kok terus nganggo sikil esrek ini apa? Kuwi jenenge ekspresi. Anu sinden kuwi ya kudu apa ya dijaga imete dadi kene bengok power ning sing kene diam. Iku tengere. Ngene. Iku anak tengere lho. Apa? Tengere isih perawan. Kan tawa-tawa ngene. Oh, iya, budgetnya sampean. Lah, Sampean jajak. Iki anu ora padha. Ora padha. Nek perawane jek tawa-tawa dadi najan iki jek polah men. Nek iki wis gak iso polah. Gak gak aku Wah, anggere polah ngono iki metu kok ki. apa nih? Apa nih? Mbuh. Gak mbok buak ya elek nanti. Piye? Kowe gak gelem guwak. Enggak, Mbak. Piye? Gak. Ayo, aku to. Lembuh. Seronda budek. Gentenan nek bak sampeyan. Ngono. Oh, ngono ya. Lanang to. Diomongi Iki lanang. asline lanang kok. Ngenteni mesti. Sapa sing ngenteni kono kele bengok-bengok kele ayo. Ndang Dia ana bengok-bengok iki. Lah kowe anggap apa to? Biasa apa piye? Iya ancen desel. Halos manis tur ati. Ganti Wis rono. ganti rono nek. Iya to malah pendelian. semute akeh ngaleh kene. Oh iya, Met. Kono. Rada rono, Mbak. Ketoke semute ngerubung sikil. Padumu ape awor aku. Allah, Allah. Dan terus no kono. goleki si podang jenar Ganti, Met. Mas iki Sepi. saiki dengkul. Sepi semute ngisor. Ngaleh nyamuk. Jajal nek iki ora. Terusne ya to. Ibu bunga ingatiku Anteng to? Anteng sebenarnya sing ditawakne kok. Ngenyekmu. ngenyek Jajal sing kono. nyanding bisa dadi Sing kok ketragal gitu. tamba Enggak, dibablasne katresnan sejati. lho Kodang ning kok so. karepe dhewe lah Kodang. Tenan kok. Iya, iya. buka kibet mas tayo to Tayo, tayo. Oke, tayo Bubane. Sesarkan kalian sini tajuk Laras Harum. awan nek omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moben miterakanku goleki ora
nyawa Keliang-keliang tak sawang mencelok ning abang kegancangan tak rindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngaleh benjoan ilang ae tak suwun mbak ujung Padang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawat tambah manesin tiba bunga yang lakon nyandek seliramu